Rek, ojo bosen-bosen yo. Aku kali iki kate share resep tahu sing enak. Ojo protes kayak bojoku yo. Nduk lijo emang iwake gak ono maning yo liyane tahu. Wis salah gak usah ngecemes. Wong wedok iku ngerti opo sing kudu dimasak sesuai mbek budgete. Yo rek, kali iki selain tahu, aku nambahno urang rek, cek sesekali mangan urang no. Tahu mbek urange digoreng yo rek yo. Mari ngono bumbune kok ono sing diiris yo ono sing dihalus. Kayak lombok iki diiris. Lah mari ngono bumbu sing dihalusno wis tak tulisno video yo. Terserah bumbune mbok halusno nggae ulekan apa nggae chopper apa blender wis sembarang wis pokoke sing penting alus ya rek yo. Mari ngono panasno minyak terus tumisen bumbu alus iku sampai wangi. Lombok-lombokane dilebokno sampai layu. Mari ngono urang ambek tahu niku cemplungno. Masakan sampai bumbune ngresep. Ndelok ambune kayak ngene bojoku langsung mesam-mesem rek. Kate opo meneng rek teko ambune wis breng-brengan. Lah opo meneng rasane? Yo kan wis langsung cukup sego ae lek ngene iki. Ya wis makane saiki gak usah rame-rame nek bojomu blonjo tahu. Iso wae dibalik tahu iku bojomu menyembunyikan sesuatu. Ya wis lah, yakin peno gak ngiler ndelok resep iki. Ayo